A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Syekhul Musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharaini, amin. Melanjutkan cerita hikayat pada masa Bani Israel. Kemarin disebutkan ada seorang yang fasik, ahli maksiat, sampai para tetangganya, kenalan-kenalannya merasa tidak mampu mengingatkan orang tersebut, sehingga mereka berdoa kepada Allah. Maka Allah memerintahkan Nabi Musa untuk mengusir pemuda tersebut ke sebuah desa. Dari desa tersebut kemudian menuju ke Gurun Sahara, sampai kemudian karena kondisi kesehatannya yang terus menurun, dia menjelang kematian, Allah berkenan merahmati dia karena rintihannya yang rindu kepada ayah ibunya, keluarganya, anak-anaknya. Kemudian Allah berkenan mengutus beberapa bidadari menjelma sebagai ayahnya, ibunya, putra-putranya. Singkat kata, orang tersebut meninggal. Nah, fa'auha niku nggih, mongko paring wahyu Allahu sinten Allah ila Musa maring Nabi Musa alaihi salam ing dawuh idhab lunga sira ila mafazati kadza maring gurun napa ora-ora mengkene, wa maudhi kadza lan panggonan mengkene. Fa innahu mongko sak temene kelakuan mata iku mati fihi ing dalem maudhi kadza waliyun sapa wali minal auliya saking pira-pira wali. Fa ahdirhu mongko nggawa sira nekakno sira hu ing wali, wa tawalla lan nguasani sira amrohu ing perkarane wali, wa warihi lan ngubura sira hu ing wali. Kemudian ketika seorang tersebut yang tadinya ahli fasik akhirnya meninggal dunia dengan kondisi seperti itu, ditunggui oleh beberapa bidadari yang menjelma saudara-saudaranya. Kemudian ketika meninggal, Allah memerintahkan kembali Nabi Musa untuk mengunjungi orang tersebut. Disebutkan oleh Allah tempatnya, dan Allah berkata kepada Nabi Musa, di sana ada seorang wali yang meninggal. Kemudian urusilah jenazahnya dan kuburkanlah. Falamma hadara mongko ing dalam semangsane rawuh sapa Musa alaihi salam dzalikal maudhi'a ing mengkono-mengkono panggonan, ro'a mongko mirsani sinten Nabi Musa asyab ing wong nom, alladzi rupane syab kana kang ana sapa syab kana kang ana sapa Nabi Musa akhraja iku wis ngetokake sinten Nabi Musa hu ing syab minal baladi saking kampung, wa minal qaryati lan saking desa, bi amrillahi kelawan perintahe Allah. Waro alan mirsani sinten Nabi Musa al-hurul aina ing widodari, hawalaihi hale ing dalem sekitare sinten wau syab. Faqala mongko matur Musa sinten Nabi Musa alaihi salam, ya Rabbi duh pangeran kula, ama hadzal syabu on mbok ama hadzal syabu ana ta ora ana utawi iki wong nom, alladzi iku wong nom akhrajtu kang ngetokake kula hu ing alladzi minal baladi saking kampung, wa minal qaryati lan saking desa, bi amrika kelawan perintah panjenengan. Nabi Musa setelah diutus menuju ke tempat tersebut kaget mendapati anak muda yang dulu diusir oleh Nabi Musa atas perintah Allah, yaitu karena kefasikannya, kemaksiatannya. Maka kemudian Nabi Musa matur kembali kepada Allah, ya Allah, bukankah ini si pemuda yang dulu
saya keluarkan dari kampung, dari desa hanya karena mengikuti perintahmu wahai Allah. Faqalallahu, mongko ngendika sinten Allah, ya Musa, ho Musa, inni sak temene ingsun rahimtuhu iku melasi ingsun hu ing syab, wa tajawaztu lan ngepura ingsun anhu saking syab. Lalu dijawab oleh Allah, ya Musa, aku telah memberikan rahmat kepada anak muda tersebut dan aku mengampuni dosanya. Bi'aninihi, sebab rintihane syab. Dene iki mau ngrintih ngresulo, tapi ngresulone kalih Gusti Allah. Kan ngoten nggih ya? Kemarin menjelang kematiannya kan, ya Allah, kalau kau telah siksa aku, kau jauhkan aku dari keluargaku, tapi jangan jauhkan aku dari rahmatmu. Dan ngoten ini rahasianya di situ. Ya, aku sudah menderita karena aku diusir dari keluarga, tapi itu tidak seberapa. Yang penting jangan kau usir aku dari rahmatmu. Nah, ini lho sing luar biasa. Bi aninihi, sebab rintihane hadasyab fi maudhihi dalam panggonane syab, wa fi raqilan sebab pisahe syab, watanahu ing negarane syab, wa walidatahu lan ing ibune syab, wa walidahu lan ing bapake syab, wa auladahu lan ing pira-pira anake syab, wa zaujatahu lan bojone syab. Nah, nggih, ini ditanggaskan oleh Allah kepada Nabi Musa. Dia telah merintih, merasa pedih berpisah dengan tanah airnya, dengan ibunya, bapaknya, anaknya, dan bahkan istrinya. Wa arsaltu, nah ini masih perkataan Allah, lan ngutus ingsun ilaihi maring syab, haura ing pira-pira widodari, ala sifati walidatihi, ing atase kaya gambarane ibune syab, wa malakan lan ing malaikat ala sifati walidihi, ing atase kaya gambarane bapake syab, wa hauraa lan napa widodari. Terus haura itu mufrad, jamaknya hur, seperti hamra, si cantik manis ya, hamra. Nah niku nggih. Nah, terus haura. Nah, terus hurun in itu secara bahasa, hur itu wanita yang matanya hitam kelam, betul-betul hitam, mboten bloloken ngoten lho nggih. Kalau in itu terbelalak, matanya itu masya Allah, wis pokoknya rasa dibayangno ya. Nggih, wong wedok sing mripate wireng blolok-blolok. Wah niku masya Allah niku. Ketes-ketes pokoknya. Nggih. Wangsul mriki malih. Wa arsaltu nggih ala sifati. Ya tarahamuna. Hale padha nyuwunake rahmat sapa napa haura lan malaikat niki wau nggih yang diutus Allah untuk menemani nafasnya yang terakhir, ala madzallatihi ing atase kainoane syab, fi ghurbatihi ing dalem pengasingane syab, fa innahu krana sak temene kelakuan, idza mata iku ing dalem nalikane mati, al gharibu sapa wong kang asing, baka mongko nangisi alaihi ing atase gharib, ahlus samawati sapa penduduk pira-pira langit, wa ahlul ardi lan penduduk bumi, rahmatan krana welas lahu maring gharib, fa kaifa la arhamuhu, mongko kaya apa ta ora melasi ingsun hu ing gharib, wa ana hale utawi ingsun arhamur rahimin. Nah ini ada satu hal yang luar biasa. Ini pesan untuk anak pondok. Jadi Allah bersabda, Allah berfirman, setiap kali ada orang asing sedang tidak di tempat tinggalnya, meninggal di tempat pengasingan, itu seluruh penduduk langit dan bumi napa
menyayangi orang tersebut, kasihan kepada orang tersebut. Nah ini seluruh penduduk langit dan bumi termasuk malaikat dan jin merasa sedih dengan nasib seseorang yang mati bukan di tempat tinggalnya, di pengasingan. Anak pondok mati di pondok itu top. Nggih. Aja dok pengen mati lah sing ucap pondok. Nah, makanya karena orang yang sedang di pengasingan, pokoknya tidak di tempatnya, kemudian dia meninggal di tempat tersebut, maka ahlus samawati wal ard, seluruh penduduk langit dan bumi terutama malaikat dan jin itu kasihan. Lah malaikat dan jin aja kasihan, apalagi Allah. Nah, kan begitu. Allah kan sifatnya arhamur rahimin. Dari sekian orang yang punya kasihan, Allah lebih dari segala-galanya. Allah Maha Rahman, Maha Rahim. Mulane Gusti Allah ya melu saake, mboten trimo melu, ya asline saake kata ba'ala nafsihir rahmah. Allah mewajibkan atas zatnya sendiri untuk selalu memberikan rahmah. Tidak ada yang mewajibkan Allah, tetapi Allah sendiri mewajibkan atas zatnya sendiri supaya Allah senantiasa memberikan rahmat. Masya Allah. Mbon pramila idza waqa'a ing dalem nalikane tumiba al-gharibu sapa wong kang asing fin nazai ing dalem sakaratul maut yaqulu mongko dawuh Allahu sinten Allah taala ing dawuh ya malaikati ho malaikat-malaikat ingsun hadza utayu iki wong gharibun iku wong asing musafirun kang lelungan taroka kang tinggal sapa hadza auladahu ing pira-pira anake hadza wa iyalahu lan keluargane hadza wa walidayhi lan wong tuwa lorone hadza wa idza mata lan ing dalem nalikane mati sapa hadza layabki mongko ora nangisi alaihi ing atase hadza ahadun sapa wong siji wala yahzanu lan ora sedih susah sapa ahad thumma yaj'alu mongko ndadekake sinten Allahu Allah wahidan ing salah siji minal malaikati saking para malaikat ala surati abihi ing atase kaya gambarane bapake hadza wa wahidan lan ing salah siji ala surati ummihi ing atase gambarane ibune hadza wa wahidan ala surati waladihi wa wahidan ala surati wahidin ing atase gambarane wong siji min aqaribihi saking pira-pira kerabate hadza fayadkhuluna mongko padha teka kabeh yadkhulu alaihi dakhala ala berkunjung nggih dakhala ala itu berkunjung. Hati-hati kalau dakholabi. Nah, nggih. Nah, kalau dakholabi bersetubuh. Oh, ini loh bahasa Arab. Nggih, dakhala ala itu berkunjung. Nah, fayadkhuluna alaihi. Nah, ngoten nggih. Mongko padha mlebu sapa malah kula melu-melu. Mongko padha berkunjung sapa malaikat kabeh niki wau alaihi ing atase hadza. Fayaftahu mongko buka sapa hadza ainaihi ing mripat lorone hadza fayara mongko ningali sapa hadza walidayhi ing wong tuwa lorone hadza wa iyalahu lan keluargane hadza fayatibu mongko dadi bunga qalbu apa atine hadza wa takhrujulan metu ruhuhu apa nyawane hadza ma'al farahi ing dalem sertane bunga wasururi lan tegese bunga. Nah ini jadi setiap kali ada orang asing dalam keadaan sakaratul maut
biasanya tidak ada orang yang menangisi jenazahnya wong tidak kenal. Gini apa nggih? Di tempat itu tidak ada yang mungkin bersedih. Iya paling sakene ngoten mawon ya. Nggih. Begitu saja. Nah, karena kondisi seperti itu maka rene lho kene jono aja grumbul kono kene nggih. Kene lho. Jaga jarak. Kowe mau nganu. Monggo di sini masih banyak tempat. Jadi karena kondisi yang diderita dialami oleh orang yang asing tersebut, ketika dia menjelang ajal, tidak ada saudaranya, tidak ada bapak ibunya, maka kemudian Allah menciptakan malaikat dan bidadari yang menyerupai keluarganya. Maka kemudian menjelang sakaratul maut itu, menjelang kematian, orang asing tersebut membuka matanya mendapati, menjumpai para malaikat yang seperti bapak ibunya dan saudaranya. Maka kemudian dia tersenyum, tersenyum senang, bahagia, dan nyawanya melayang dalam keadaan bahagia. Summa idza kharajat mongko kari-kari ing dalem nalikane metu janazatu apa jenazah hadza yusyi'una mongko padha ngiring sapa para malaikat ha ing jenazah. Masyaallah. Wa yad'una lan padha ndongaake sapa malaikat lahu maring hadza ala qabrihi ing atase kuburane hadza ila yaumil kiamah. Masya Allah. Tidak hanya itu, kemudian para malaikat yang tadi menjelma saudara-saudaranya itu kemudian mengiring jenazahnya mendoakan hingga hari kiamat. Mulane enak sing gawene berpetualang niku nggih. Atas-atas Mas Gus. Tekan Lampung tandi kok ora balik. Ora balik kecandol. Jadi kalau di tempat asing itu kok mengalami kematian, maka ya insya Allah akan mendapatkan seperti itu. Amin ya rabbal alamin. Ya itulah karena fadzalika mongko utahi mengkono kang tinutur iku qauluhu ta'ala, iku cocok marang pengendikane Gusti Allah, rupane pengendikan, rupane dawuh Allahu latifum bi'ibadi. Allahu utawi Gusti Allah latifun iku maha lemah lembut bi'ibadihi kelawan pira-pira kawulane Gusti Allah. Nggih kita kan saged bayangake nggih sakene wong mati ning paran ngoten nggih. Tiang pejah ning nggone paran niku lho sakene kaya apa. Lah Gusti Allah Maha Sakeh, makanya diberi keistimewaan seperti itu. Lah jenengan kepengin kagungan keistimewaan ngoten ta mboten? Lu didongakno malaikat sampai dina kiamat kok. Lah ini nikmat yang luar biasa. Nggih, Masya Allah. Lho niki sing nahlili malaikat lho. Sing nahlili niki malaikat ila yaumil ora trimo 7 dina tok niki nggih. Ditahlilno malaikat sampai dina kiamat. Nggih. Masya Allah. Itu karena Allah maha lemah lembut kepada seluruh hambanya. Tidak mungkin Allah membiarkan seorang hamba dalam keadaan seperti itu. Ketoke sengsara, ya, kelihatannya sengsara sekali mati di tempat yang jauh dari tempat tinggalnya. Bon. Waqala Ibnu Atha lan dawuh sinten Imam Ibnu Atha As-Sakandari ing dawuh ya tabayyanu. Nah niki rada angel niki. Pertelo jelas sidqul abdi apa kejujurane kawula min kadzibihi saking gorohe kawula fi auqatil balai ing dalem pira-pira wektune blai warrakhailan sejahtera.
Faman mongko utawi sapane wong syakara iku syukur sapa man fi ayyamir rakhain dalem pira-pira dinane kesejahteraan wa jazaalan ngresula sapa man fi ayyamil balain dalem pira-pira dinane bencana fahuwa mongko utawi wong iku minal kadzibina iku setengah saking pira-pira wong kang goroh. Masya Allah. Ukuran kejujuran dan kebohongan kita itu diukur ketika kita dalam keadaan mendapatkan bencana dan mendapatkan rezeki atau sejahtera. Tapi harus dua-duanya diukur. Kalau ketika mendapatkan kesejahteraan dia bersyukur luar biasa, tapi ketika mendapatkan bencana dia mengeluh, nah, maka dia adalah orang yang tidak jujur, dia adalah pembohong, imannya tidak sempurna. Ya, sekali lagi, ketika mendapatkan kesejahteraan dan ketika mendapatkan bencana, itu sikapnya kok seperti itu, hanya bersyukur ketika mendapatkan nikmat, tetapi mengeluh ketika mendapatkan bencana, orang tersebut tidaklah jujur. Bahkan walawijtama'a, lan lamun senajan apa lamun nggih, lamun mawon, lan lamun kumpul fi rajulin ing dalem wong siji ilmu tsaqalaini apa ngelmune manusa lan jin, Masya Allah, summa hajat mongko kari-kari gonjang ganjing alaihi ing atase rajul riyahul balai apa angine bencana fa azhara mongko ngetokake sapa rajul asyakwa ing keluhan curhat lima krana perkara nazala kang tumurun apa ma bihi kelawan rajul layan fa'u mongko ora manfaati hu ing rajul ilmuhu apa ngelmune rajul wala amaluhu lan ora ngamale rajul. Masya Allah. Bahkan dikatakan jika seseorang menguasai ilmu seluruh manusia dan jin, ini berarti alim betul. Nggih? Seseorang menguasai ilmu manusia dan jin, tetapi ketika dia mendapatkan bencana kok dia mengeluh, maka seluruh ilmu dan amalnya tidak ada gunanya. Oh, ini ngeri nih orang yang mengeluh ketika mendapatkan bencana. Maka mari kita selalu positive thinking. Walah, Masya Allah, bahasanya Mas Agus nih. Berpikir baik, berpikir positif. Corona kita ambil kenapa hikmahnya? Nggih, ya macam-macam. Nggih, cara gara-gara corona kula jenengan ndak cara ijik ngono ndak ya wis sering asane iki nggih. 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 Biyen ora ana corona, wong bar nyekel sepeda motor ngotaki busi we langsung mangan nggih. Nggih to mboten? Nggih. Saniki resikan. Masya Allah. Terus kemudian saya melihat di banyak daerah, di banyak kampung sekarang orang itu baca Al-Barzanji 2 kali seminggu. Nggih, malam Senin dan malam Jumat, gara-gara sudah tidak bisa sholawatan rame-rame. Rindu pada sholawatan, kemudian musola-musola diramekan. Loh, ini kan luar biasa. Tidak mungkin ada kalau tidak ada corona ini. Jangan suka mengeluh aja dengan corona. Pasti ada yang baik dari corona itu. Jadi sekali lagi, orang yang misalnya memiliki ilmu manusia dan jin, tapi dia sempat mengeluh ketika mendapatkan bencana, maka seluruh ilmu dan amalnya tidak berguna. Kama jaa, kama kaya keterangan jaa kang teka apa mafil hadisil qudsi ing dalam hadis qudsi. Yaqulu halid dawuh sinten Allah taala ing dawuh, malam yardo biqadai walam yashkur li'atai
falyatlub rabban siwai. Masya Allah, naudzubillah niki. Man utawi sapane wong lam yardo kang ora nrimo, ora puas, ora marem sapa man biqadai kelawan kodok kodare Gusti Allah, kodok kodare ingsun. Walam yaskur lan ora syukur sapa man li atoi maring peparing ingsun, falyatlub mongko becik luruwa sapa man. Luruwa kono Rabban ing pangeran siwa ikang sakliyane ingsun. Ini hadis qudsi, mari kita camkan bersama. Barang siapa tidak terima dengan keputusan takdir Allah dan tidak pernah bersyukur atas nikmat Allah, maka silahkan cari Tuhan selain Allah. Niki medeni niki. Makanya hati-hati kalau kita mendapatkan bencana, jangan sampai aku mau wis ngene kok ijek ngene wae, kan ngoten ya. Ku ijo niku itu jangan sampai seperti itu. Ya, jangan sampai seperti itu. Jangan sampai tidak menerimakan, tidak merasa tidak terima, protes dengan takdir Allah. Makanya dulu kan pernah ada protes itu. Ketika ada lagu takdir memang kejam. Tapi ya menurut saya ya tidak perlu diprotes, itu kan lagu. Lagu itu kan bahasa cinta. Bahasa cinta kan sering tidak masuk akal. Ngoten nggih Mas Agus nggih? Nggih. Nggih. Lautan pun ku seberangi, gunung pun ku daki, halambel. Lagi. Tapi ya mbah pripun ya. Jangan sampai kita bilang takdir itu kejam. Ini tadi loh. Jadi orang ditakdirkan mati di tengah gurun Sahara, tapi Allah tetap latifun biibadi, kan begitu. Allah tetap kasihan. Nggih. Ketika orang-orang lain memintakan rahmat kepada Allah, ketika ahlus samawati wal ard merasa kasihan dengan orang yang bernasib seperti itu, Allah ya lebih kasihan daripada malaikat dan seluruh manusia dan makhluk. Bon Hukia Haka ngriwayatake Wahbu bin Munabbih, sinten Imam Wahab bin Munabbih, anna nabiyan ing sak temene nabi. Ingat, ini nabi yang tidak termasuk 25. Ya, orang yang terpilih abada. Iku nyembah sapa nabi Allah ing Allah khamsina ing dalem 50 aman apane taune. Fa'auha mongko paring wahyu sinten Allah ilahi maring nabi. Ani ing sak temene ingsun qad ghafartu iku temen-temen ngapura ingsun laka maring sira. Faqala mongko matur sapa nabi, ya Rabbi, duh pangeran kula, limadza taghfiru, kenging napa to ngepura panjenengan limaring kula walam aznub lan ora dosa kula qatu kelawan babar pisan. Wah, niki salahnya di sini. Jadi ada seseorang menyembah beribadah kepada Allah 50 tahun. Setelah itu mendapatkan isyarat, mendapatkan wahyu, mendapatkan ilham dari Allah, isyarat-isyarat bahwa Allah telah mengampuni seluruh dosanya. Lo tiba-tiba dia kok matur kepada Allah, lo aku nggak pernah dosa kok diampuni. Nah, kan nggak beres nih, nggak merasa tidak pernah berdosa. Padahal memang ya bagaimana wong, faktanya dia menyembah Allah 50 tahun. Fa amara mongko perintah Allah sinten Allah irqahu ing boyoke wong. Fa daraba mongko mukul apa irquhu ali ngatasé wong. Walam yanam lan ora iso turu, ora bisa turu sapa wong tilkal lailata ing mengkono-mengkono wengi. Akhirnya apa? Allah memerintahkan penyakit boyoken niku basa Indonesiane napa lah? Encok ya. Encok, nggih. Sampai dia tidak bisa tidur satu malam. Faja'a mongko rawuh malakus subahi sapa malaikate malakus subahi sapa malaikat esuk. Fasaka mongko wadul sapa nabi niki wa ilahi maring malaikat.
Ma ing perkara laki akang metuki sapa nabi min dorobatil irki saking serangane encok. Serangane napa boyok. Faqala mongko ngendika sapa malaikat inna rabbaka sak temene pangeran ira yaqulu iku dawuh sapa rabbuka laka maring sira ing dawuh ibadatu khamsina aman utawi ngibadah 50 tahun mata dilu iku ora bisa mbandingi apa ibadah syakwa hadzal araqi ing sambat iki boyok. La ilaha illallah. Ibadah 50 tahun tidak ada artinya gara-gara mengeluh kena penyakit encok. Nggih kula jenengan Masya Allah ya saya tuwa ngene iki rekasane ternyata kabeh do ngendikan ngoten nggih. La ilaha illallah. Padahal ngibadahe lagi pirang dina kula jenengan niki. Habis dah nggih. Kita ibadah belum seberapa tapi suka mengeluh. Ini loh ceritanya. Yang penting kita ambil orang beribadah 50 tahun tidak ada artinya dibanding karena dia mengeluh. Mengeluh hanya karena mengeluh nggak bisa tidur semalam. Hati-hati. Ngoten nggih. Ampun. Al-babur rabiu. Firyadati ing dalam tirakat. Wasyahwatin nafsaniyati lan sahwatin nafsu. Auha paring wahyu. Berikutnya kita menginjak pada masalah tirakat. Tirakat itu bahasa Indonesianya apa lek? Wah angel ya. Tirakat itu bahasa Indonesianya apa? Tirakat bahasa Indonesianya apa lek nang? Berjuang. Mau dadine jihad. Napa? Ya tidak hanya berpuasa, tirakat itu macam-macam. Ya, tirakat roh itu ora delok ya tirakat niku udah ya. Tirakat. Mosok hanya berusaha, Mas. Kurang lah. Ya tirakat itu pokoknya ya sampai mau menderita, menahan diri dari kenikmatan-kenikmatan dan niku tirakat. Mun. Auha paring wahyu Allah sinten Allah. Ila Musa maring Musa alaihi salam ing dawuh ya Musa in aratta lamun karep sira an aku na ing yen to ana ingsun akroba iku luwih parek ilaika maring sira mingkalamika tinimbang guneman ira ila lisanika maring lesan ira wa min waswasati qalbika lan saking pengridune godaane ati ira ila qalbika bertapa nggih dijapak salamun niki bertapa tirakat bertapa tapi tirakat tidak hanya bertapa loh niki kan lebih umum daripada bertapa nggih wa min ruhika lan saking nyawa ira ila badanika maring awak ira wa min nuri basarika lan saking cahayane peningal ira ila ainaika maring mripat loro ira wa min sam'ika lan saking pengrungu ira ila udzunika maring kuping ira fa akthir mongko ngakeh-ngakehno sira minas sholati saking maca sholawat ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa diberi perintah oleh Allah, wahai Musa, jika engkau ingin aku dekat kepadamu melebihi segalanya. Niki diumpamakan kan macam-macam nggih. Melebihi dekatnya omongan dengan lisan. Masya Allah. Omongan pembicaraan dengan lisan itu jaraknya pirang senti? Betul nonton jaraknya nggih. Melebihi daya penglihatan kepada mata loh niku wonten jarake mestine wonten jarake ya mbok seperberapa miliar detik mili tahun apa wonten ya nggih mungkin ada itu sudah ditemukan ukuran femto ngoten kok ukuran waktu femto satuan waktu femto 1/6 miliar detik bisa dihitung itu makanya orangnya dapat Nobel orang Mesir itu nggih 1/6 miliar
detik, masya Allah. Awake dhewe ngitung detik ora sabar ya. Nah itu Mbok. Jadi jika engkau ingin Allah lebih dekat kepadamu daripada jarak antara ucapan dan lisan, antara penglihatan dan mata, antara pendengaran dan telinga, antara nyawa dan raga, nggih, Bon, maka mari kita memperbanyak sholawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bon, titik. Qala ta'ala, dawuh sinten Gusti Allah taala ing dawuh wal tanzur lan becik ningalono nafsun sapa awak-awakan ma ing perkara qaddamat kang wus nglakoni apa nafas ligodin marang dina saesuk, yakni ngersakake sinten Allah wallahu alam ma ing perkara amilat kang nglakoni apa nafas fi yaumil kiamati ing dalem dina kiamat. Berikutnya musannaf memberikan salah satu ayat Allah yaitu wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Selalulah kita introspeksi, muhasabah, melihat-lihat apa yang sudah pernah kita kerjakan untuk sebagai saku, untuk sebagai bekal di hari kiamat. I'lam, ngertiyo sira ayyuhal insanu hu eling-eling manusa annan nafsa ing sak temene nafsu al ammarata kang akeh perintahe bisu kelawan kaolonan hiya an nafsul ammarah ada iku luweh musuhi lakat maring sira min iblisa tinimbang iblis. Oh, niki musonef mengingatkan kepada kita nafsu kita sendiri yang selalu cenderung memerintahkan kepada keburukan. Nafsu itu lebih memusuhi kita ketimbang iblis. Padahal iblis jelas musuh kita. Aduwwum mubin. Lah ngoten nggih? Nggih. Iblis itu pasti musuh kita. Musuh utama kita itu iblis. Tetapi ternyata nafsu kita sendiri yang ada di dalam diri kita itu lebih memusuhi ketimbang iblis. Oh, ngoten no. Pengkhianat nafsu niku. Nggih, musuh dalam selimut. Li anna min tab'in nafsi, krana sak temene iku setengah saking tabiate nafsu al amna isime inna. Al amna apa rumangsa aman saking siksa wal ghaflatalan nglali warahatalan santuy bro nggih santuy santai-santai nggih kepenak-kepenaan wal fatratalan kendo ibadah wal kasalalan keset. Oh niku. Jadi tabiat hawa nafsu itu adalah pertama selalu merasa aman dari siksa Allah. Mungkin bahaya selalu merasa aman dari siksa Allah. Kemudian selalu berusaha melupakan kebaikan. Ghaflah. Pakainya ghaflah bukan nisyan. Kalau kita nisyan lupa dari hal baik tidak masalah. Tapi ini ghaflah. Ghaflah itu sengaja melupakan. Maknanya beda, sama-sama nek diterjemahno lupa tapi ada penekan, makanya wala takum minal ghafilin. Jangan menjadi kita itu orang-orang yang sengaja melupakan. Kalau lupa akan kebaikan tidak masalah, tidak ada dosa, tapi sengaja melupakan kebaikan itulah yang berdosa. Nah, watak dari nafsu itu lagi masalah utang piutang eling donga muga-muga sing ngutangi lali ya. Niku kan watak dari nafsu kita. Semoga terlupakan dari kebaikan. Lah niku kewajiban terutama. Nggih. Terus santai. Nafsu itu santai, wataknya santai, ngajak santai mawon. Sekarang ini mohon maaf, ini kritik sosial.
Sekarang ini kafe semakin menjamur, betul. Kulo terkadang ngelewat itu ya kepengin menggok kok. Nggayangi cidok kula piyambak. Wah, nu jepat-jepat tuh kuatah ya. Nggih, ngulon ya kuatah ya. Sekarang ini kafe semakin banyak. Itu kenapa kecenderungannya? Orang lebih suka nyantai. Lah santai itu, dorongan hidup untuk selalu santai itu dorongan hawa nafsu. Atau sebelum masa pandemi. Wah, setiap kali menjelang seperti kemarin-kemarin ini seminggu yang lalu sudah mikir nanti liburan semester di mana. Nggih napa nggih? Nggih, gara-gara pandemi diajar pangeran reso liburan ya. Loh itu kan mestinya ini peringatan nih pandemi itu. Pandemi itu peringatan. Terus sekarang berlomba-lomba desa wisata. Nggih napa nggih? Nggih. Lah ini sebetulnya kritik bagi kita. Kita harus mawas diri. Tempat-tempat hiburan, tempat-tempat nyantai, tempat-tempat rendezvous. Napa niku? Bahasa Perancisnya rendezvous. Mbah apa iku? Nggih. Wis nggo ongkang-ongkang, angkringan lho nggih to. Kathah. Ya warung kopi kathah. Nggih, pokoknya tempat santai kathah. Lho wong alun-alun Tayu trimo sak uplek ngene nek malam Minggu masyaallah koyok haji zaman Haji Akbar. Penuh sesak yang tawaf ya. Padahal yang nggak ada apa-apanya, gitu apa gitu? Masya Allah, sepeda motor lah, parkirnya sampai menjelang jembatan gitu. Alah. Nggih, sing kula tinggal ini setunggal tok. Nggawa bayi jek abung lho. Isone niku. Ngoten niku mboke sing geger. Aku 9 bulan penderitaan. Yo malam Minggu yo tetep malam minggunan nggih ya. Bayine jabang digawa. Udan deres ngono niku. Ya wis mbok. Niki ar-rahah ini adalah napa? Nggih, wateke hawa nafsu, dan hawa nafsu ammaratum bisu, cenderung memerintah kepada keburukan. Alah putra-putrane kula jenengan niku ya wis ngono pinter nuntut to. Engko liburan ning ndi iki ngoten ya. Ha iya, mbah sapa sing salah ngene iki. Nggih. Ora liburan wah. Liburan hampir habis belum sempat liburan. Wah, uring-uringan itu anak-anak kita, nggih. Nggih. Liburan wis mentek lho, Pak. Di duit ta. Kanca-kancaku wis merono niku. Nah, ini masyaallah niki. Wal fatrah. Nah, lemah semangat, kendor semangatnya dalam beribadah dan tentu saja kasal. Keset utawa pemalas. Fadakwaha mongko utawi pengaku-ngakuane nafsu batilun iku salah. Jangan sampai kita mengaku-ngaku diri. Setiap pengakuan yang muncul dari diri sendiri untuk diri sendiri, pengakuan kebaikan maksudnya nggih, bukan pengakuan keburukan. Dakwah itu ngaku-ngaku yang baik. Setiap kali kecenderungan kita mengaku-ngaku kita telah berbuat kebaikan, maka ketahuilah pengakuan seperti itu pasti tidak benar. Nggih. Bolak-balik ngaku apik mesti elek. Ngoten mawon nggih. Ngaku apik niku mesti elek. Aluk luwih apik ngaku elek, insyaallah sedhela engkas apik. Jadi mengaku-ngaku telah berbuat kebaikan, pengakuan dari hawa nafsu itu batil, pasti salah. Jangan sekali-kali kita menerima pengakuan diri kita sendiri bahwa kita telah berbuat baik. Ojo sampai kula jenengan niku dibisiki nafsune dhewe, kowe dak wis ngono ora salam. Pancen dekne sing bangeten niku.
Lho niki langsung mawon monggo dialah iku pengakuanmu mesti salah. Ngoten mawon. Berarti kowe sing salah, ora ndekne, aku dhewe sing salah. Ngoten lho. Ya, meskipun kelihatan, meskipun apalagi wa in aftakan nasu wa aftauka. Meskipun manusia semuanya membisiki kita bahwa kitalah yang baik, jangan sampai mudah menerima bisikan orang lain. Nggih, apa meneh engko terus sabet-sabete niku wah metu kabeh. Nggih, sabet-sabete metu kabeh niku ya. Mboten jenengan sing salah, Pak. Saestu jenengan pun saya. Ha iya aku dak ngono. Wes cocok niku ya, cocok mlebu nerakane ngoten lho maksude. La ilaha illallah. Cuandani kok. Aku janjane yo nek ora karo kowe ora ngaku ngene kok ya. Gini, pembisik ini yang berbahaya itu iblis itu. Pembisik seperti itu iblis itu. Nggih. Kita memaki-maki iblis kan nggak apa-apa kan. Memang iblis kan begitu. Nah niku jangan sampai dakwah batilun. Selama kita mengaku-ngaku berbuat kebaikan maka pengakuan yang salah, yang tidak real. Wa kullu syai'in, nah utawi saben-saben suwiji minha saking nafsu ghururun iku napa tipuan. Jadi apa yang datang dari nafsu itu tipuan. Karena itu tadi tidak sebenarnya. Wa in rodita lan lamun seneng siro marem siro anha saking nafsu. Kalau kita merasa puas dengan pekerjaan yang dilakukan oleh nafsu, wattabak talan anut siro amroha ing perintahe nafsu, halakta mongko cilaka siro. Oh niki nggih, kalau kita merasa puas dengan hasil karya sendiri, dengan usaha diri, maka celakalah kita. Maka celakalah kita. Sekali lagi, kalau kita napa niki wau merasa puas diri, nggih. Napa sih ning gone hikam nika? Di hikam jelas sekali. Astagfirullahaladzim, kok lupa, pokoknya kurang lebih permulaan orang celaka itu ya gara-gara napa? Merasa puas dengan diri sendiri. Jangan puas dengan perbuatan diri sendiri. Selalulah kita menuduh bahwa kita ini diri kita sendiri itu kurang baik, belum baik, nggak apa-apa. Wa in ghafal talan lamun lali sira nglalekake sira an muhasabati saking ngijir nafsu. Nggih. Ghorik ta mongko kerem siro. Kalau kita lupa tidak bermuhasabah, tidak introspeksi terhadap nafsu kita sendiri, maka kita akan tenggelam kepada kesesatan. Wa in ajazta lan lamun apes siro an mukhalafatiha saking nulayani nafsu, wattaba'ta lan anut siro hawa ing kesenengane nafsu, qadat ka mongko nuntun apa nafsu ka ing siro ilan nar. Kalau kita tidak mampu melawan nafsu, apalagi justru kita menuruti kesenangan hawa nafsu, maka nafsu itu akan menuntun kita ke neraka. Walaisa lan ora ana lin nafsi iku keduwe nafsu marjuun uta apa enggak perkara kang den balekake ilal khairi maring kebagusan. Waduh, sampai begini kitab ini menyatakan seolah-olah nafsu itu tidak ada baiknya sama sekali. Sepisan tok nafsu niku apik. Napa? Nalikane ngejak jenengan nikah iku tok. Nggih. Liyane kuwi lho sampai jadi nafsu itu berjasa kepada kita, berjasa dalam arti mengantar kita kepada kebaikan itu ketika nafsu mendorong kita untuk nikah. Itu saja. Hingga pun ketika nafsu itu menyuruh kita untuk haji,
untuk beribadah itu juga patut kita curigai. Tetap kita patut curiga. Ya, sekali lagi, ketika nafsu mengajak kepada kebaikan, kita tetap wajib waspada dan mencuri. Iki mesti ono orang ning gone nggurine gimbal nih ya. Nggih, ada udang di balik batu ini pasti. Iya, kita semangat, masya Allah. Aku semangat Kang. Nek dadi panitia masjid ngono iku semangat aku. Waduh. Aku nek dadi apa lah niku jangan sampai. Hati-hati. Selama ada dorongan nafsu, meskipun kita didorong untuk kepada kebaikan, kita tetap wajib curiga kepada nafsu itu. Nggih. Nah, niku wonten angel nafsu niku angel pol. Nggih bulet kaya wong wedok ya. Ora usah dibulet wis bulet ya. Loh, ini bukan omongan saya, ini ngendikane Ibnu Athaillah di Tajul Arus. An-nafsu kal mar'ah. Susah ngelawan nafsu, sama seperti susah ngelawan wanita. Kalau mereka membalas memusuhi kita, hancurlah dunia ini. Nggih. Nggih. Jenengan kondur ngene dikunci kok ning jero wis ora iso obah ya. Loh, ini perkataan Imam Ibnu Athaillah, an-nafsu kal mar'ah. Nggih. Jangan coba-coba memusuhi wanita. The power of emak-emak itu very dangerous ya. Nggih. Lho niku ngendikane Ibnu Athaillah mboten atur kula lho nggih. Ampun wangsul mriki malih. Jadi seperti itu. Walaisa lan ora ana wahya utawi nafsu rasul balaya iku pokoke pira-pira bencana. Waduh nggih. Ujung pangkal dari setiap bencana datang dari hawa nafsu. Wa ma'dinul fadhihati lan nggon tambangi kewirangan, masya Allah. Bahasane ngoten ya, ma'dinul fadhihah. Tempat tambang untuk menambang segala hal yang membuat kita malu, segala hal yang membuat kita terbuka keburukan kita, fadhihah. Niku skandal. Ya wirang, perkara sing dadekno wirang. Wa ya utai nafsu khazanatu iblisa, iku gudange iblis. Nafsu itu gudangnya iblis. Wa ma'wa kulli syarrin lan panggonan ngungsine sekabehane kaolonan. La ya'rifu kang ora ngerti, ora pirsa ha ing nafsu illa khalikuha, lho kejaba zat kang nitahake nafsu pramila wattaqullaha lan takwa sira kabeh Allah ing Allah innallaha khabirum bima ta'malun. Maka nggih yakni ngersake Gusti Allah minal khairi saking kebagusan wasyarri lan kaolonan. Jadi dikatakan bahwasanya nafsu itu tempat segala keburukan, dan kita tidak bisa mengetahui secara detail kecuali hanya Allah yang mampu mengetahui sejauh mana keburukan nafsu itu sendiri. Kita hanya diberitahu Allah secara global bahwa nafsu itu ammaratum bisu, gemblengane ngono, pokoke iki elek, perinciane keburukannya sejauh mana hanya Allah yang Maha tahu. Nah, artinya kan ini sangat berbahaya. Sangat berbahaya kita bergaul dengan nafsu. Wa idza tafakkara lan ing dalem nalikane mikir-mikir al abdu sapa kawula fima ing dalem perkara madha kang wis kelewat apa mamin umri saking umure abet fi talabi akhirati ing dalem numpreh akhirate abet kana mongko ana hadzat tafakkur apa iki mikir ghaslal qalbi iku umbah-umbahane ati. Masya Allah. Kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kama kaya perkara kala kang dawuh sinten Kanjeng Nabi ing dawuh tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sanatin. Utawi mikir-mikir sak mangsa khairun iku luwih bagus min ibadati sanatin tinimbang ibadah setahun. Berpikir apa? Berpikir apa yang sudah pernah kita lakukan untuk menuju persiapan menuju akhirat.
berat. Berpikir-pikir seperti ini, mikir-mikir terus, aku iki wis lah apa, wis ngibadah sepiro, maksiatku ijek sepiro. Mikir ngeten iki sak mongso sithik tok niku langkung sae ketimbang ibadah setahun. Lebih utama daripada ibadah 1 tahun tapi tidak pernah berpikir tentang dirinya sendiri. Masya Allah, nggih. Kada fi tafsiri Abil Laits, kada kaya mengkene fi tafsiri Abil Laits, ing dalam tafsir Abil Laits. Fayam bagi mongko sayukjo lil akili kedue wong kang duweni akal ayatu ba apa yen to tobat sapa akil minat dzunubi saking pira-pira dosa almadiyati kang wis kelewat. Wa yatafakkara lan mikir-mikir sapa akil fima ing dalem perkara yuqribu kang nyedakake marekake apa mahu ing Allah. Wayan julan bisa selamat nggih sapa abet utawa akil bihi kelawan ma fid daril akhirati. Wa yuqassirulan nyekakake mendekake nyendekake sapa akil al amala ing angen-angen. Maka dari itu musannaf mengajak kita semua yang merasa punya akal untuk selalu tobat kepada Allah, berpikir-pikir melakukan segala sesuatu yang bisa mendekatkan kepada Allah dan menyelamatkan kita nanti di hari kiamat. Dan jangan lupa, jangan terlalu memanjang-manjangkan angan, memanjangkan angan-angan. Apa iki basa Indonesia iki isane ngono tok nggih. Memanjangkan, terlalu panjang jangkauan angan-angan itu enggak baik. Terlalu panjang jangkauan angan itu termasuk penyakit hati. Nggih. Sok ben ngene, sok ben ngono. Niku repot niku. Tulul amal nggih. Wa yu'ajjilu lan nyepet-nyepetake sapa akil atau bata ing tobat. Marilah kita mensegerakan tobat. Jangan menunggu nanti kalau sudah masuk ICU baru tobat. Astagfirullahaladzim. Wa yadhkuru lan zikir sapa akil Allah ing Allah. Wa yatruku lan tinggal sapa akil al manahi ing pira-pira cegah. Wa yusabbiru lan nyabarake sapa akil nafsahu ing nafsune akil. Nggih, sabar menghadapi nafsunya sendiri. Walayat tabiulan ora anut sapa akil asyahawati ing pira-pira syahwat an nafsani nyati kang bangsa nafsu. Fan nafsu mongko utahi nafsu sonamun iku koyok berhala. Nggih, nafsu dikatakan seperti berhala. Faman mongko sapane wong, mongko utahi sapane wong abada kang nyembah sapa man an nafsa ing nafsu, fahuwa mongko utawi man iku ya'budu iku nyembah sapa man as-sonama ing berhala. Barang siapa menyembah hawa nafsu berarti dia seperti menyembah berhala. Wa man utai sapane wong abada iku nyembah sapa man Allah ing Allah bil ikhlasi kelawan ikhlas, fa huwa mongko utawi man alladzi iku wong qahara kang numpes sapa alladzi nafsahu ing nafsune man. Barang siapa yang menyembah kepada Allah berarti dia telah berhasil menumpas hawa nafsunya sendiri. Nanti insya Allah pada pertemuan berikutnya ada beberapa hikayat yang luar biasa. Di antara bocorannya adalah enggak usah. Nggih, Sumakal wallahu alam bisawab.